tang pundi? Empuk kae. Oh nika. Hei. Khususon ilarohi swargi kisino nugroho al-fatihah. Kayon katyubing angin sumyak swaraning rongyan samirana mawor riris marabut jonggolinang sraya pamileting kondo trikondo pocongko munya mangrawi kayu mati babar wiji sak sirep soroting sang Hywangaraka gumanto sing dalu jerung ning ratri wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratanggapati ingkang ngarsa merbawani jagat raya. Duwi tatasing kamantian dewasaning neng nata wau kawusa wancir ngancik gara-gara. Bumi konceng mantelong kang langit. Samudra kocak sumamburat. Yaya kinebur kabur banyune hoya kang gunung alam abang kamawatu keni katembuhing bayu wajra ing angkasa cumekluk swara lira gelap sosra kekayon rebah kadya tinebabati katembuhing gara-gara gara-gara apa to pratandaning kang gara-gara bumi gonjang ganjing lindhu sedaya kaping 7 jagat prakempa samudra kadya kinocak kopat kapit petri sang Hywangan Tobaga gunung tarung padha gunung akeh kaisol kaprapal amblasah lat katempuing latu mangalatalat sumuira sumunduling antariksa sumrambah kahywanganing para Jawata andhateki gegering para widodara widodari Hapsara Hapsari Dewata miwah Dewati
Swara nila gumuruh lir gelap. Tekabeh ngondarandir bawana kawah candra dibuka kadya kinebur-kebur celah kinu celah gambira laya. Padula mbak-mbak udan barat salah mangsa dedet. Bledhek cadhet leliwiranmu biar pindha dedet Irwati. Nalika semana gara-gara wonten ing jagating pakeliran kamungkin Arya ngurmati wit silira prepat para kawan. Kilurah Gareng, Kilurah Petruk, Sumawana, Kilurah Bagong ingkang sami gegojegan ing madyaning Ora Ramba alon aliri. Oh kayon-kayon kadyubing samirana sumya swaraning karengyan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pus kelampahan kepiaan dalang ingkang kaping 13. Kula ingkang ngayahi sejiban yo menawi wonten kathah kirangipun nggih nyuwun pangapunten nggih tasih ajaran. Ajaran nyekel gapit we lah dalah. Matur nuwun digoleren sedelit. Gek ngerampungke lakon isih dawa lakone. Kira-kira ya aja nganti nabrak wong salat tahajud. Ndak mesakake digegayuhan salat tahajud kok malah ditabrak. Weh lah mesakake tenan. Matur sembah nuwun kalian Ibu Agnes Widyaswara selaku tuan rumah sampun maringi kula papan kagem latihan menika. Wah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun kagem Om Heru, Pak Di Bayu, Pak Di Bimo ingkang sampun paring dukungan. Matur suwun ugi dhateng kanca-kanca streaming, kanca-kanca son. Matur suwun wae ya. Sadurunge aku matur akeh-akeh, ayo padha munjuk donga kagem almarhum Kisena Nugroho. Kula dherekaken ilarohi, khususon ilarohi Suwargi Kisena Nugroho. Al-Fatihah. Cekap, amin. Saiki seneng. Jane ora gayeng kok asline digayengke asline iki. Ayo kaya ngono kae contone ngono. Weh, pengen krungu suarane Lala aku nganu ya. Pengen krungu suarane Laras aku wae lah dalah. Cit. Ora tau nyindani aku, wong aku ora tau mayang. Arep ngaturake apa ki? Wah, sing penak. Ngaturaken Wilujeng Dalu, Mas. Wah, nggih. Wilujeng Dalu ki. Waduh, jan. Sidan iki nek payu wis dilalah. Mumbengi bar kok ngendi kowe? Ten Dria. Mumbengi kok. Mumbengi bar ngetutke sapa? Wong ngetutke. Dereke Mas Arka. Wah, iya. Ngetutke sing dira-kira mangkat. Bula wayangan dhewe ya ora apa-apa. Ora dadi ngopo. Arep ngaturake tetembangan apa? Kula nyuwun sinom nggih, Mas. Sinom, oke. Sinom Pelok kemawon. pelok. Sinom Parijata nyamat. Bu nyamati pelok pira ora ngerti aku ya. Monggo. Toleh. Melu kirong. Kurek ku ilang nendi. Yuk. Yo, sing lanang bal-balan, sing wadon main kasti. Tuku kupat janure wis tuwa. Wah, girongane tuku kupat janure wis tuwa menawi kula lepat nyuwun pangapura kokowi. Ngono kuwi. Yo, dilajengaken.
orang ngaring kang Kapati malam minggu kutha Sala pancen rame eoea ketang rayang nyambut gawe aoea eoea nembang apa, Truk? Sinom. Wah, ya apik ya ini iki sinom. Kaya ning ati rasane wanyes. Sinom Parisana, Sinom Parijoto, ayo kuwi. Sing nembang sapa? Dulurmu wedok laras kae. Wah, ya kae galu. sedulur saking sinten, Mas? Mbah ya. Sedulur saka Nabi Adam. Ya di nganu lanjut wae, mbakane kakek ngomongnya. Babas si kucing ora iki. Bablas si kucing ya. Salat lima tekane waduh jane kirake ndemenake girong saka Gunung Kidul suarane jan apik temenan kondang saiki waduh jane lok tenan dicengkok waduh ya karang sip kan ngoy ya dilajengaken bablas si kucing oh ya
sakit tenan ya Truk ya. Karang iya ya. Iya jan kowe gayeng regeng, gayeng gumarengeng tenan kanca-kanca iki. Tenan kok ya. Gayeng temenanang. Gaya karang kanca-kanca pawonang ki tansah semangat. Di sela-sela kesibukane kanca-kanca. Wah iya. Sinom Parijata karo si kucing wis diaturake. Saiki arep nembang apa meneh? Iki ana pamundutan lagu kang gareng. Wah, saka sapa? Sugeng pitepangan kula Tajab bin Ahmad saking Depok, Jawa Barat. Nun tembang jenang gula. Ingkang nembang Mbak Laras menawi sagedken duet kalih Mas Gading matur nuwun. Ana transferan 100.000. Mlebu ning rekeninge Mas Agus yo ya. Yo, Ding, duet Ding. Jenang gula. Apa kowe sing bawa apa kowe sing nembang genten-gentenan karo Laras ngono apa piye? Iki ana pamundutan lagu ala. Pamundutan lagu saka sapa ki Mas maneh? Kula Tajab bin Ahmad saking Depok, Jawa Barat. Ingkang nembang Mbak Laras menawi saged dipun duetaken kalih Mas Gading lho piye? Menawi saged, Mas. Ah ya, ya genteng. Menawi saged. Oh nggih, menawi saged. Lah jenengan saged mboten? Mboten nih. Waduh. Anu digantos mawon. Heh? Gantos Mas Bimo niku lho. Oh, Bima. Lagi niku malah sip. Kerta pakake. Wah, yo makake kancane dhewe ya. Ya wis ora apa-apa ora dadi ngopo. Ora apa-apa. Mas Bima nuwun sewu nggih niki. Semangat nggih Mas Bimo. Selamat Anda dapat hadiah. Ya, ya. Bawa jenang gula ya Mas Bima ya. Waduh, jan suarane jan arum tenan. 100.000 mo. 100.000 kuwi. Mlebu ning rekeninge Mas Agus ya. Nggih ta? Nggih ta? Yo, Mas Bima yo. Jenang gula yo. Jenang kula klali aja. Waduh duh kae. Ngopo kae? Kekarane wong akrami. Oh nyilih kurake aku kurekku mati ya. Tutup bondo. Tutup rupa. Tutu bondo dudu rupa, Truk. Waduh, sing jenenge wong tresna kuwi tidak memandang bondo, ora mandang rupa. Nek sing jeneng tresna tenan iki tulus saka njero ati, Truk. Wah iya ya Kang Gareng. Ayo. Among ati pawit tane Lah rak tenan to, amung ati pawitane, Truk. Tidak memandang rupane, ora mandang bandane. Monggo dipun lajengaken. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Yen gampang luwih gampang, Truk. Wah, jan suarane jan. Wah, Bima ki nek nyuwara ning ora ning mic ngono lirih lho suarane iki. Aneh kuwi lho. Ning bareng
kayak mic ngono, suarane wah edan. Suarane kaya menggema ngono. Ayo suara wong Gunung Kidul ki apik-apik. Wah ya apik-apik tenan. Jan kulino mangan anu walang. Wah apik-apik tenan. Edian nang gumun aku rasa. Monggo dipun lajengaken. Yen angel ka Loh, tau, apik tenan suarane Edian lho. Kalah. Edian gali-gali ya. Elak tenan. Monggo dipun lajengaken. Langko Wah, Edian elak tenan. Iya ya. tan kena numbas harta Apik tenan suarane wah jan. Elok tenan nih. Cengkoke wah jan tenan. Elok tenan. Monggo dipun lajengaken Mbak Laras. Ayo, ayo, ayo. Ono ajango no wah jan nyenengke jeneng gula ki nyenengke monggo dipelajaran
jeneng kula sampun dipun aturaken. Matur sembah nuwun kagem Bapak Tajab bin sapa iki mau? Saking Depok, Jawa Barat. Matur sembah nuwun. Kowe arep nembang apa, Reng? Nembang apa ya? Arep pelok pos Rendra ya? Lintang Asmara. Wah, jan nyenengake temenanang. Ingkang pareng nyekar. Wah, ya dulur kula nang saka Magelang. Sing girong Mas Rifki. Wah, wis request pengen maju, oke? Lagune apa? Sak-sake, oke. Monggo dipun sepoti monggo pelayan mawon. Weo. Mas Rifki saka Magelang. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu, selamat berbahagia. Berbahagia. Mau tak oyak-oyak. Urung tekan kene bocah ki nendi aku yang ngono kuwi 3 jam perjalanan wayo maklum. Karang ya wados saka Magelang tekan kene matur sembah nuwun sanget. Waduh. Sapun dipun bantu. Derek sinau niki. Wah, padha-padha aku ya gak sinau ki. Akeh sing salah. Ini ya ora apa-apa, kudune memaklumi kudune. Ajeng duet kalih sinten? Mbak Katon? Oke, Mbak Katon, katon munggah yo nak yo. Waduh jan. Disepoti to, Mas? Sepot, ora sah. Oh, mboten sah. Sepoti yangguk saka Kulon Progo soalé. Ayo jegat tangguk, Mbak. Ayo jegat tangguk yo. Ora iso. Oh, dulurku wedok saka Kulon Progo. Nggih, Mas. Yo nyengkeng-nyengkeng ning Wetan Progo ya nak ya. Ndak ning Kulon Progo terus kali kowe. Wo. Nyengkeng-nyengkeng ning Wetan Progo. Kene iki jan senine iki werna-werna. Ki pacare dulurku saka Temanggung. Sing mau manjak nang kene. Pacare sinten? Saka ngowoh. Endi mau wonge? Kok ngowoh to, Mas? Sapa Fadli? Parapane ngowoh ngoten. Mboten pacaran nggih, Mas. Oh, nah kok Berteman. Ora dakoni. dianggep apa? Mesakake tenan jan. Ora apa-apa, sak apa-apa. Santai wae. Nggih, lagune Lintang Asmara. Lintang Asmara, Lintang Semara. Monggo dipun laturaken. Iyo. Ayo yo, Mbak Katon. Iya, iyo. Heeh. Iyo. Goyangke, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Oh, ya. Siang pantoro Wedoh, ngeleng manis sing ati setiaku iso anduweni marang
Siang Bathara ratri mung ngeling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulaksmi. Sampun dipun aturaken. Sampun nggih, Mas. Oke, waduh, terima kasih. Terima kasih banyak. Nah, saiki tak aku ya Anggreng. Wes kono nembang apa? Diwalik Sulendro. Mbak Mega, waduh jan. Arep ngaturake apa Mbak Mega? Niki alusan apa? Ah, manut jenengan ajeng napa? Alusan mawon, Mas. Nggih sesuai kalih kula nggih. Oh, alus tak kowe iki bulno iki. Nggih, kula alus sanget niki. Oh, ngene nglarani. Oh, ora tahu po. Ora kok. Oh, lah ya, ora to. Ora kok ya. Mak cekit. Omongane atos. Apa? Omongane atos. Atas? Heeh. Ora ya empuk ya. Hmm. Wis digodhog kok. Empuk po? Empuk po? Ojo coba ngono kuwi ndak. Mas Armanar jajal nek empuk. Jarine mau kacange jare wis digodhog. Oh. Monggo alusan napa ajeng nembang napa? Nembang apa iki? Niki lho, nembe komunikasi manut kemawon. Oh iya. Jenengan mau pas apa? Pas teng transit mau kok turune ngepenakaken. Wah kepenak, kekeseleng aku nang omahku kono dene ndono neh ngono kuwi. Heeh, kesel ya aku kuwi. Mikir yoga ndono teko, aduh janji aku. Sing gampang piye iki sing gampang aku ya ngono kuwi. Ndobras tenan ya aku ngono. Jan wis, ya ning ora apa-apa. Muga-muga dadi prihatinku. Amin amin ya Mas Allah. Dalang, Nggih. iki wonten titipan. Titipan saking sinten? Saking sinten? Bapakmu. Kok saka bapakku? Ono titipan sih tak buka WA sih. Saweran saka bapakku 100.
Tenan ya bulo ya nelok tenan bapakku. Arep apa anu niki apa arep mundhut lagu apa? Oh nggih niki klambi lurik kemawon. Klambi lurik. Nggih. Iki bapakku sing nyawar satu sareng njaluk gowo. Ingkang pundi to, Mas? Hmm? Bapak ingkang pundi? Empuk kae. Oh nika. Hei. Karo bapake kok embuh piye to? Kae. Lenggah ning kon. Lenggah lemer nganu lemek kasur babut permadani. Kula nggih purun lho, Pak. Ya iki nggo kowe, satu sing nggo kowe. Ya nggo sapa-sapa didum mulai cah bro. Didum. Didum cah 5 dadi 20 ngono. Monggo. Sing nang ganti to iki. Lurik. Penak. Dasar remas kuning nemu kiring sripat sripit lembehane tindake kaya macan luwih mujudake prawan desa slagane sarwa prasaja. Ketoke sing ngendang ki kelingan klambi lurik sapa ya iki ya? Sapa kok ketok gak kelingan iki klambi lurik iki terus sapa biyen ajar ngono kene. Ya, Aku ngerti. sapa? YTTA. Iya TTA oh ya. Sing ngendang iki biyen latihan karo kae pokoke. Monggo dipun lajengaken. Dadi kembanging bangsa trampil sarta tangguh wewaton bebuten luhur datan kego ing panggoda tansah weneh klambi lurik. Sampun? Sampun. Wah, nggih. Nggih. Monggo ajeng nembang menapa malih Mbak Kika. Miku wonten sampeyan satu saking bapak kula. 2 kali. Manut. Didum wong 5. Oh, berarti sak lagu nyeket ngono ya. Hah? Sak lagu nyeket. Oh, nyelawe. Nyepulo. Malah kok saya anjlok. Turane mengko nggo aku. Monggo ajeng napa? Si Sulendro iki. Slendra meleh. Ya ora apa-apa ora masalah. Ular kabang ya kena. Sisan li alusan. Oh, alusan sedanten. Manut alusan apa karo apa bepeling apa gu jen anu jenenge. Wah, aja kutung aku ah. Nganu apa capek gunung ya kena. Manut. Nggih. Bapak kurang ngerti lagu kok. Lagune mamut manut ngono kok. Ular kambang mawon nggih, Mas. Ular kambang. Ular kabang. Oke, ular kabang.
Ular keket yo kowe, ora masalah. Monggo dipun ular kambang kepenak. titahe lon Kepenak tenang kaya. Sae tatose aja lali lemas kowe gotong royong nyambut gawe ro kancane Elo ya. Oh. Matur minur sita Oh. kinclang kewayane murup biar mencorong katon tejane kones salembar godhonge karo salembar godhonge karo kudu Yuk. sawetara Oh. karo kudu sabar sawetara Koko kopat canure wis tuwa nyuwun pangapura lolo oh elo ya oh waduh jan kepenak tenan ya kepenak temenan nang kaya sing nendang sing nembang mega kok sing nendang gudulmu kok piye terus ya hati-hati kene iki sabar mas sabar ngati-hati ulere ora do gatel matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun kagem Mbak Mega. Wah, mau wis gathik glinding wae. Ular kambang. Kabilure kok gathik glinding. Ya gathik glindingnya urung ditoke. Rasa ndak kesuwen. Wis jam 12 iki, jam 12 pas. Ngiras pantes tirakatan sura iki. Ngiras-ngirus. Sura iki, wah jan karo prihatin. Wingi
kowe malam siji sura melek ragong melek tekan iso ora? Melek tenan aku ki. Delok wayang neng Pakualaman. Wah iya. Jare ngendikane para sepuh biyen nek misale melek neng malam siji sura iki kaya ewadene mutih 40 dina. Biyen kuwi jarene para pinisepuh sing padha ngendikake. Ana meneh. Waduh, matur sembah nuwun. Sapa ki? Ha iki oleh contone oleh sekolah prihatin ki. Malam siji sura. Kepiye? Karang yo demen prihatin ya Cuk ya. Ha iya. Prihatin nang omah turu. Turu ra gelem nganu ya oleh nganu. Oleh duit wae ya. Kepenak temenan nang. Sapa saka bapakku meneh wonten. Saka bapakku apa saka mbokku iki? Nek saka bapakku mbokku merengut-merengut iki. Bayi tenan kok. Putus sekali ora. Kowe arep nembang apa, Gong? Wah, ngetokke dul, ngetokke. Sing rung nembang ki dulurku saka adikku saka Klaten. Mbak Arifah iki kagungane sing gambang. Wis ora. Ajeng ngaturaken tetembangan menapa? Nggih, Sugeng dalu. Derek sinau nggih. Oh nggih, kula nggih nembe sinau niki. Monggo. Apa arep duet karo sing gambang kowe? Duet ya kena, duet apa? Jajali. Ampun. Duet kok gambar sawit, ora kena dienggo duet. Rondo kempling gelem. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Yo wis ora gelem ya ora usah dipaksa to, Gong. Kadang nek ndung nganu ki ya kok. Ayo Pak Khayat yo nek gelem. Iki sing kakung iki saka Purworejo. Saka atos kok kulon kono ya truk ya. Lah iya, kulonan iki. Ya wis nek ora gelem. Ora sing lagi ngapalke notasi. Kancaku sing koloke loro jiluro apa. Ya, monggo nek ora gelem ya wis ngaturake tetembangan apa? Podang kuning nggih. Podang kuning sing gubuk asmara mau sapa ya? Urung ya? Oh iya, mengko gubuk asmara cocok podang kuning karo gubuk asmara. Neng gubuk asmara ketemu podang kuning ra ngono. Ayo, Duk. Yo monggo dipun aturaken. Kaget aku. Mau lagi kok wis kadek tekan kono. Ora ngematake. Dibawani podang kuning iki nadyan wujud temung pelem. Lah plesetke edan ora diplesetke. Monggo. Nadyan wujud temong peksi. Wah.
Alhamdulillah. Deg-degan ya aku. Ora apa-apa alon-alon kok yo. Ora apa-apa ora aku yo le sulomo yo kleru kok. Ora apa-apa ora masalah. Ora dosa. Salah kirana dosane kok mung salah nembang lho. Halus manis tumrap ati. Alon-alon kok. Pos wengkon. Goleki si podang jenah ibu bunga ibu bunga ingat tiku nyanding bisa dadi tamba biyen iki nge-MC karo iki sing ning mburiku iki biyen pas TA TK-ne kakak kelas biyen. Kelingan nyenengake nek kon nge-MC jal. Tekanen dindi le omong kaya aku mbek iki. Monggo dipun aturaken podang kuning. esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang Mobang-mobang ora krasa eman-eman Serving podang kuning Podang
Yo. Iya, iya. Ayo Fa, ayo Fa, ayo Fa, ayo Fa. Yo. Ah, hey. Ah, ya. Matur sembah nuwun podhang kuning. Wis diaturake, wah suweke apik iki. Nyanyi. Coba balik. Jan kepenak temenan. Kepenak temenan iki. Suweke apik. Seneng aku. Ayo karo pamenang ki trampil. Trampil trengginah saru-saru aku. Kepiye sing dinteni ya sing kaya ngono kuwi ning ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Monggo salajengipun arep meneh Gong. Gubuk Asmara jodhone kepiye? Sapa sing kono Bang? Yo Dek Bella yo. Gubuk Asmara yo. Nggih. Nang Gubuk Asmara yo. Jumeneng mboten? Jumeneng. Kepiye? Ngenteni ling joget ora jumeneng. Ayo orang dinteni kok. Nyenengake tenan. Mau teko awan mau luwih dhisik saka aku. Jan elok tenan. Wong loro sapa? Oh Arifah. Oh wajar wah. Gubuk Asmara dibawani ora? Derek. Iki wis jam pira iki? Yo ora apa-apa yo. Nganu dibawani pocong.
jare sura-sura ki apike pocong. Jan apik. Nyingkar. Nyingkar nyingkur. Wit-witane. Wiwitane nyingkar nyingkur. Wah, jan apik temen lanang. Kepiye wah. Monggo dipun lajengaken. Lingsep yen kemutan. Lingsem yen ngemutan. Yen kemutan ngemutan kuwi gudulmu amoh. Kleru to, kleru. Omongane tekan ndi ya. Nek ya ora apa-apa, ora apa-apa. Lelambahan kang wuri Satya. Ora. Sopo kae? Kayak dhewe ya. Mbok dene gabung kene. Yo, digongke. tresna tulus nadyan engku bek asmara. Wah, jan yo dilajengaken. Langsung dangdut po langgam. Langsung. Oke, siap. Dangdut. Enake langsung. Tanpa pemanasan sih langsung. Oh ya. Bubuk asmara. Bayang temen anak. Yo terus. Catatan sajroning aku gawe dadi karma marga
Nggih, matur suwun nuwun Dek Bella.